Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Ad-Jin ayat 2 dumugi ayat 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Qul innama ad'u rabbi dawuh sira Muhammad sak temene ingsun mun nyembah pangeran ingsun. Wala usyriku bihi ahada lan ingsun ora nyekutake sawiji wae marang panjenengane. Qul dawuh sira Muhammad inni la amliku lakum dzarran wala rasyada. Ingsun ora kuwasa nolak madharat utawa nekake kabecikan marang sira. Qul dawuh sira Muhammad inni layyujirani minallahi ahad. Sak temene ora ana sawiji apa wae kang bisa ngreksa aku sangka siksane Allah. Walan ajida min dunihi multakhada. Lan aku ora bakal oleh papan pengayoman sakliyane sangka Allah. Illa balagham minallahi wa risalatihi. Ingsun mung nekakake pepeling sangka ngarsane Allah lan risalahe Allah. Wa may ya'sillaha wa rasulahu lan sapa wonge kang duraka marang Allah lan rasule fa inna lahu naro jahannama mongko sak temene dheweke bakal nampa siksa ing neraka jahanam khalidina fiha abada dheweke langgeng ing jerone sak lawas-lawase. Hatta idza ra'au ma yu'aduna sahingga menawa dheweke ndelengake siksa kang diancamake marang dheweke fasaya'lamuna mongko dheweke bakal mangerti man Allahu nasiran wa aqallu adada sapa kang luwih ringkih pitulungane lan luwih sethithik jumlahe. Qul dawuh sira Muhammad in adri aqribum ma tu'aduna. Ingsun ora mangerti apa ta siksa kang diancamake marang sira iku wis cerak. Am yaj'alu lahu rabbi amada utawa pangeran ingsun netepake wektune isih suwe. Alimul ghaibi
panjenengane Allah priksa kabeh kang gaib. Fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Ananging panjenengane ora ngetokake marang sapa wae kang gaib iku. Illa manirtadha mir rasulin, kajaba marang rasul kang diridhoi Allah. Fa innahu yasluku min baini yadaihi, monggo sak temene panjenengane Allah gawe penjaga-penjaga yaiku malaikat ing ngarepe. Wa min khalfihi rasada, lan ing burine dheweke. Liya'lama, supaya panjenengane Allah priksa angqad ablagha risalati rabbihim, yen rasul-rasul iku temen wis nekakake risalah pangerane. Wa akhata bima ladaihim, lan ngilmune Allah ngemot apa kang ana ing dheweke. Wa ahsa kulla syai'in adada, lan panjenengane Allah ngitung kabeh sawiji-wiji mbapa siji. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.